Penyanyine jan priget mulai nggo brambang. Pinter yo. Aku ku yo kon mampir Pak Sawam. Arek. Oh, siap. Cek digawe. Monggo lantai 2, Pak. Sehat-sehat selalu nggih. Kok duduhe campur jangan lombok ilmu ngendi piye ngono lho. Pret. Apa? Jaluke dienggo sontek. Oh, kon jaluke duit lho maksude arep nggo sontek. Nggo sontek ya sontek, duit pokoknya nggo nyontek. Kok ora wong ora. Alah. Sadar kini. Baru kan foto belik Rene